Jarananku kang wis kondang rat kaloka satya seboto kaparingan nabi satya glore budaya bangsa katan kedatan saapeminta dumateng Gusti ingkang maha agung mugi tansah pinaringan pring yuwana asesati tansah memuji tulus kang sinetya lir ing sabe kala jarananku kang wis kondang rat kaloka satya seboto kaparingan nabi satya glore budaya bangsa katan kedat tansah apeminta dumateng Gusti ingkang maha agung mugi tansah pinaringan ing yuwana asesati tansah memuji tulus kang sinetya lir ing sambe kala manuk Baladewa pakanane apa undi-undi Jawa ayo para kanca rek agama ben urip ayo bersama moyo kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa undi-undi Jawa ayo para kanca rek agama ben urip ayo bersama moyo Woi,
Sipir glalidan ledang ledang gedang langking bareng asa sandra cindian ore rek kopi aja cemeng kalado wilis
Yo
Iya, ini memenuhi request lagi, Pak. aja jero-jero nek tresno kuwi. Kayak sumur. Ngambang-ngambang wae.
nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panjenenganmu kowe ingkang entuk gantiku ati durung lelo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kebasane kembang kekarono ning ati nanging kudu aku sing Satrio Sembodo mantap ora gampang opo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku yen ninggalke sliramu nanging dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panjenenganku muga kowe ingkang entuk gantiku ati durung lelo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarono ning ati dudu aku sing wis cukup lalekno timbang ati pura merga rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglelakake aku sumanding wong liya aku lan kowe pisahke tresno yo nyat kedange nyat yo wah yo ayo yo yo asik
Ah iki rembukan karo Pak Wawang sik Gus. Oh iki arep leren meneh apa dangdutan? Apa Bali? Oh mulih Bali. Yo, gendinge sekono yo.
Hey.